Rahayu. Sabda ngedar ing dinten Jemuah 9 Januari taun 2016 kanthi jejer pirantenipun Gusti. Kabar saking lelakoning Parasul gangsal ayat gangsal 11. Wis sira mangkato. Dalaran wong iki pirantining pilihan ningsun kanggo martakake asmaningsun marang bangsa-bangsa. William Carey kawentar minangka bapak misi modern. Nanging sakderengipun dados misionaris, William Carey nate dados tukang sepatu ing Inggris. Piyambakipun nglampahi gesang ingkang sarwa winates lan kathah ingkang remehaken kabisanipun. Sedaya menika boten kaanggep awrat. Ananging ingkang kaanggep awrat inggih menika kepingin saged matosaken Injil dhateng sedaya bangsa ing saklumahing bumi. Nalika piyambakipun paring usulan ngutus misionaris dhateng ing India, kathah tiyang ingkang matur, menawi Gusti badhe nylametaken tiyang India, kajengipun nindakaken piyambak tanpa bantuan saking kita. Sedaya wangsulan menika nguci wani, nanging William Carey boten semplah. Piyambakipun pitados dhateng Gusti. Satemah William Carey bidal tumuju dhateng ing India matosaken Injil. Cariyos menika ngengetaken dhateng kita gesangipun murid Yesus ingkang nami Paulus. Sewau dados pangnyaya muridipun Gusti. Ananging ing lelakoning Parasul 9 gangsal 11 Gusti paring pangandika dhateng Ananias. Bilih Saulus menika piranti pilihanipun Gusti kangge matosaken Injil. Gusti Yesus milih Paulus kangge matosaken kabar kabingahan dhateng sedaya tiyang. Paulus nindakaken timbalan menika satemah dados satunggaling rasulipun. Gusti Yesus ingkang kawentar. Piyambakipun wantun nglampahi ngantos ing pundi-pundi papan. Wantun rajang bebaya. Wantun ngadepi tiang-tiang ingkang badhe mejahi piyambakipun. Perkawis menika ngengetaken dhateng kita sedaya. Menawi Gusti Allah milih tiang dados utusanipun, piyambakipun boten mawang sepinten kathah raja brananipun, sepinten agenging panguwasa lan kalengganipun. Ananging panjenenganipun milih pirantosipun adhasar sih rahmatipun ingkang kaparingaken dhateng sinten kemawon. Pramila kita kedah ngaturaken panuwun dene sampun pinilih dening Gusti dados piranti nipun. Langkung saking menika tansah sregep nindakaken timbalanipun matosaken Injil. Amin.